Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning kambi Miswoyo channel wong ngapak wong Cilacap lur. Nek orang ngapak ora kepenak. Nah, wingi ana cerita ge lur. Ana bocah sok-sokan, bocah gadis ya, kowe agi tuku somai. Dheweke nganggo bahasa Inggris. This is the first. Ya, nyung yo batin doh nyung ben tahu bahasa Inggris, tahu kursus bahasa Inggris. Sekolah ya S1 ya tak sauri. Yes, I hope the first and I hope no the end, no the end. Okay, the first I hope this is no the end. Nah, oke lur, selamat beraktivitas maning. Nah, ya.